Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rokokku. La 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 la. Juara. Halo, halo. Apa kabar, Pak Guru, Bu Guru? Bon. Nah, ning, ning, nang. Kaose wis suwek ning tetep tanggu ras tengah. Saleh kok penak dinggo. Saleh mujiyo meneh niku mah ning warung terus to. Ho. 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 Wis ora bakul layan. Ho. Ho. Layan. Ho. Maya. HP ini ditancepi mikrofon. Audio mikrofon itu nopo tetap dari DJ Osmo. Kan HP-nya itu cuma membantu layarnya itu. Iya. Ini melu nengen munggah medun. Yes. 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 Maya. Bojone karo kerja karo omah. Maya ka, Maya sabar tari. Ini sanggo ge film lho, wis asik. Oh ini, wis otomatis. Komedi. Nggih. Siap, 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 siap. Ini ngasah itu iki, nyapa-nyapa pisan tak ketike lho. Kopiku mana? Aku murung banget kaya sekolah boleh beras ini mau kita kaya sekolah
golek gas, golek beras ngono. Tuku ki lho ki tuku beras ki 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 ra percaya ki. Ih, wis percaya. Gilenge. Wis ora digilenge. Gawe sapa ngene aneh kowe. Gas kuntek, kayak ngulek beras, kayak matu sedelok ngerimau. Hmm. Karek jemurin tuh. Ya wudu. Sok bodoh. Ya Allah. Muga-muga. Lah dia bodoh kan aku ki wedi lah wong yang kuburane ditutupi dibetengi kok andinge si STY iki. Kayak bapak karo bapak ta ning kuburan iki. Kayak karo bapak kayak anu ora entuk dolan wong kene iki, gak ayu bali wae. Biar rosak saya kira nggak gas ya ketidaknya radon le. Sing penting ini jamnya nyambut gawe jamnya madang jamnya turu lega nggak gas kamu nungguin nggak mumet. Ya nggak gas kamu nungguin madang.